Iya, iya. Hai cewek-cewek. Hai Vera, weh. Wrong episode absen. Vera. Nang di wrong episode absen. Atit. Atit apa? Atit tadi. Atit tadi di talan. Aku Vera, Be. Nasa dak bosu. Suka cokon saya dak bosu yo. Ya Allah, aku. Iki sesengojo. Iki akan kakak bosu. Kan bosu talit. Alhamdulillah. Opo kon iki dak bosu ngono. Soale ana kecang goreng. Dicopot. Gara-gara kecang goreng. Tapi kan aku aku. Kon lit kecang goreng tok. Goda. Goda apa sama? Mari ini mangan cina tengah ini Pak Dita. Mama ini punya apa lagi Pak? Iya iya bener sih. Mangan. Bisa api. Iya kalau mau gunakan kopi nanti lah. Mangan pangan nanti. Iya aku tahu lah mangan. Rapi dong. Rapiin guys. Rapinjal. Rapinjal, oh guys. Rapinjal lah, gue rical itu. Mana enak harus rapi. Tidak mana. Tak cerita nih ya. Ya lid, tak cerita nih. Cerita nih. Ya rapi. Ya rapi enggak enak sih. Ya enak tak. Apa yang enak? Hah? Halal. Terus kedua sunnah rasul. Terus nabi yo. Terus ketiga. Ojo anake ngimpure. Yo yo. Hah? Podho. Lah ora aku guru rap, Mas. Anake rapi sawah. Lah iya banyak-banyak. Ana sing gak enak kopi. Yo, iku ora enake lanange. Ana wedoke apa? Lah, wedoke ana wedoke gak enak teh. Tak kayak no teh. Kok iso? Nah iku banyak ya, ni. Ojoe benar kai. Dole bomban, dole masak. Lonjo to. Ya lapo api ngene. Terus rumat anak. Ngono sampean se yo yo bola macam-macam lah wedok. Mas. Ndak tau ngerti perjuangan ni ya apa rek wedok. Pas M terus pas dilep kontraksi. Apa? Jujur tadi bae ceramah kon malih. Kok ceramah? Makane ojo sering-sering larane arek wedok. Waduh. Sampeyan kuwi tekan iki. Nek ndak tekan arek wedok. Ayo. Metu tekan di meniku. Ayo ndi ayo. Metu tekan. Kok iso selite kutel ya. Kok iso selite kutel. Terus lid. Kemana terus? Kabeh nang lilit mumpung anu. Mumpung curhat ya, guys. Curhat. Coba kan mumpung ndek kan sih. Lama men om dapat malam baru ge. Udah.